Wah, sajane jelek urip dublak tungkai iki padahal kowe. Ayo. Kowe lho. Ya, kowe. Ya. Hei. Bahni palwaka siking tuna tahana lena. Patrining rana mengawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur panjriting turangga estri miweng dwaja kang kegitir perkata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit Paraguto kula wonten pangendika dawuh sinuwun kowe saiki karo aku wis dadi wong tuwa kowe ngerti tuwa ngertos apa watu-watu digawa mata raimu kuwi lha enten apa
Tegese aku karo wis tuwa kuwi ora kena cengengesan, kena kanggo patuladan marang kabeh para putu-putuku. Nggih. Lho sawangen, iki putuku kabeh wis padha gemerayah. Sing arepan ki kaya Antarja. Kowe anak Antarja? Iya, Hyang. Kula putra sawarga Kanjeng Rama Antarja. Jenengmu sapa, Le? Nami kula pun Danurwenda. Danurwenda? Inggih. Padha karo bapakmu prejengane. Antarja mbiyen uripe ya ngene ya. Ah nggih no. Pawakane nggih mung rada singset putrane niki. Ngono Pragoto? Nggih. Nek sawarga Raden Antarja niku agemane ora beda karo putrane ngeten iki. Ya, wis padha karo bapakmu, Danurwenda. Hyang. Tak jaluk tak kekudang kowe bisa ngreksa asmane wong tuamu sendika. Sing mburi kaya Gatotkaca iki. Inggih. Kula kang wayah pringgondani. Anak Gatotkaca? Inggih. Sapa jenengmu? Kula pun Sasi Kirana. Alah iya Sasi Kirana. Nganti lali aku. Kang wayah Sasi Kirana niku ya padha karo bapakne. Godhek wok Simbar Jaja yen pinandeng ketok kebagusane. Ah niku. Pun ngoten niku. Ya, Sasi Kirana. Kowe kena kanggo tamba kangen yen to mbahmu Mandura ki kangen karo bapakmu Gatotkaca, kowe kena kanggo tamba. Inggih, ngaturaken menuwun Hyang. Sing mburi kuwi kowe anak Setyaki to, Inggih, kula putra Kanjeng Rama Setyaki. Jenengmu sapa? Nami kula Sang Asanga, inggih pun Sanga-sanga. Wedan. Jenenge Sanga-sanga. Kiu-kiu. Niku menangan ngoten niku. Ah, nyatane padha gedhe kabeh. Ora krasa Baladewa ki jebul wis diceluk Mbah ya Pragoto. Nggih. Mbah ki monggo tambah gitu. Dadi yen ana apa-apane simbah niku ya kudu kena kanggo tampil butuh. Ya, ora apa-apa nadyan aku wis tuwa, nyawang putu-putuku kaya mengkene iki klebu ponakku sanga-sanga kae, rasaku kaya isih enom meneh. Lah nggih ngaten. Ora kena kendho, ora kena nglukro. Ya. Danurwenda Sasi Kirana lan kowe sanga-sanga. Ih, kados pundi Hyang, kados pundi Hyang. Ngerti ya wektu dina iki sedulurmu Parikesit sing wis dipilih dadi ratu. Kowe aja do meri ya, babar pisan mboten. Kepara kula sakiyating tenaga kula badhe nyengkuyung kadang kula Parikesit. Menawi sampun tumapak wisudan Narendra wonten negaring Astina. Kula ugi sagah njaging reh katentremanipun negaring Astina. Sadangunipun dipun cepeng mangwaos kaliyan adi kula pun Parikesit. Bagus. Yen ngono ketok yen kowe iki Trah Pandhawa. Sing jeneng Trah Pandhawa kuwi ora tau ndirasa meri, ya ta? Kabeh mung ditampa narima ing pandum manut karo pernatan lan manut karo kepinterane dhewe-dhewe. Ning ya kuwi sing dadi susahe ngatinipun Eyang ki sedulur Parikesit ki lunga tur ora pamit. Coba ta. Inggih Eyang. Dina iki Eyang Mujanaka wis goleki. Ning nyatane ya durung kondur. Mula Pragoto, nggih kados pundi? Hayo kowe melu aku. Aku arep melu goleki putuku Parikesit nganti sak ketemune. Oh. Kula kaliyan padu. Yo wong loro wae, ora sak oke-oke. Oh nggih. Kabeh putuku pon Eyang meling marang kowe kabeh gandeng wis sipating prajurit. Kowe kudu netepi marang sing dadi darmaning prajurit. Aja nganti lirna lan lirwa ing kewajiban. Lho iki. Pon Eyang nyuwun pamit bakal ngupadi kadang Parikesit didherekake mbahmu Pragoto iki. Iki. Ngestaken dawuh Eyang. Sira kabeh tak lilani nguntapke nganti tekan sak jabane tampil wates Praja Astina. Ngiras pantes neliti katentremaning Praja Astina. Lho iki ngestaken dawuh. Sanga-sanga wonten dawuh, "Mara kowe metu njaba. Perintahna marang para prajurit kinen padha sebar payung golek Parikesit lan uga njaga ing reh katentremaning Praja Astina kepareng madal pasilan."
mundur sang asanga undanging perwadya bala samya saweka umyong swaraning bendeberi kubaragur nang kalawan pok sur tembur nyang suling pemanden talut tak bandir miwah kakandha mawarna-warna pindha jala dian asri kawuryan gandang-gandang sanjam kuning sarentek asmarandana bunga-bunga yen binopong ulate sada mbelalak wajane wis mumancal semelir kapas madu wong ireng sinangga rukma parmatur wa prabu para wadyabala sampun samapting gati sawiganing diri kabidhalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bimaya syukur bagis ketijung masira dadi pambahing talek parmata pasilan enjing bidhal gumura saking Astina Nagri kung ingkang bala kuswa prabusananira lir surya wedalira saking jalanidi arasa medangi jagat buk mung raning sampucak ing wukir marbabak bangsu mirat rasarating surya nampek mega lan gunung ing wata kowe mangkono wis sempet sang ya para prajurit ketingal lumaris bidhaling para wadyabala
Semangkang brosur sumbar swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatototan jaro seni romet parana tuwaca miwang gending ungkung sang asanga kang minangka cucuk ing Brawadya Pala Patih Bramangkara kula wonten pangendika dawuh sinuwun nimbali dhateng abdi kula pun Bramangkara togok nggih bilung non mulane kowe adoh tak awe cedhak ndak raketake bakal ana wigati ingkang bakal tak babar dina iki inggih kados pundi sinuwun wonten wigatos ingkang pundi dene paduka nyaketaken dhateng sowan kula. Teh wonten dawuh. Aku iki dadi ratu ana ing budhak Setegal nerusake marang kalenggane Sang Prabu Gardhapati ya wong tuaku teh. Inggih. Mongko manut goteke akeh wong tuaku kuwi mati ora sak lumrahe. Ning ana sing mateni. Kowe ngerti, Gok? Nggih. Kowe ngerti? Ngertos. Cetane kepiye? Lah nggih. Kang Rama niku seda pengawak kusuma bangsa.
niku tegese dadi pahlawan ngoten. Lah kok ngono? Nggih. Amargi Kang Rama niku seda nalika perang Bratayuda Jaya Binangun. Oh ngono? Nggih. Dadi bener yen wong tuaku kuwi seda nalika perang Bratayuda Jaya Binangun. Nggih. Sing mateni sapa? Ingkang nyedani penengah Pandhawa naminipun Raden Janaka inggih Raden Harjuna. Wah. Barat. Aku ora trima, mula kuwi kok. Rasaku durung bisa nampa. Paribasan aku iki dadi ratu ana negaraku. Ning kena tak ibaratake olehku lungguh diganjel sirahe wong tuaku. Aku seger kuwi merga ngokop geti wong tuaku. Aku ora gelem yen diarani kaya mengkono. Mula wis dadi patembayaku. Aku kudu bisa malesake sedane wong atuwaku. Aku kudu goleki sing jeneng Janaka. Ngeten. Wong urip niku nek terus diseni wales winales nusuk kapan rampunge. Nggih ta? Kang Rama dipateni Ndara Janaka, nggih. Sampeyan ora trima mateni Janaka genti. Engko Janaka mati anake Janaka goleki sampeyan. Anake Janaka mateni sampeyan, anak sampeyan goleki anake Janaka genti. Niku terus kapan rampunge? Mbok nggih empun ta wong Kang Rama niku mati wis dadi karepe kok. Tur dasare niku Bratayuda niku perang suci ngaten. Sapa nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur. Mbok menawa sedane Kang Rama niku ngunduh tandur. Menawa. Kang muni apa? Mboten muni. Kula niku rak mung ngandani. Ora usah ngandani, wong aku ki bayi tok ngandani. Mboten, wis gedhe Kak, wis gedhe Kak. Wis ora bayi Kak, wis iso maem dhewe Kak. Ya Kang. Lah iya. Ning kula rak mung iman, rak kalih sampeyan. Ora usah tok iman. Pati uripku ora usah tok iman. Pati kuwi ora galak kaya macan. Gardaswara wani mukti ya kudu wani mati. Nek pengen mati ya monggo terserah. Wong uripmu pilihane dhewe-dhewe kok. Aku tetep arep goleki Janaka. Lah menapa sakinten sampeyan menang kalih Janaka? Ah, Pandhawa saiki wis tuwa. Pandhawa saiki wis tuwek. Mung karinjeng kangge ning luwangan. Lho, omong apa kuwi? Sampeyan nyebalekke Pandhawa tuwa ning nika sing elok kabeh lho. Tuweke Pandhawa niku nek kalih enome mbilung nggih pilih tuweke Pandhawa. Pandhawa tuwa niku saya ampuh mbilung niku sing enom wis lara-laranen mawon. Ngono kok ya ora mudar-mudar ya lho. Raimu jebles kuwi. Wong iki tak kancani mendina kok malah mudar-mudarke. Ngeten lho, Den. Kula niku ora apa-apa nek sampeyan arep mateni Pandhawa niku ndak masalah, tidak masalah. Neng nggih niku sampeyan kudu dipetung sik. Nggih ta, rugine apa, batine apa. Lho, ngoten niku. Sampeyan mateni Pandhawa rung karuan menang, ngoten. Mila mpun dipupus mawon, yo. Negara Pudak Tegal niku dibangun sing apik, ngoten mawon. Wis, ora usah golek mungsuh. Sampeyan mungsuh Janaka tuwa ning isih titis manah lho. Estu niku. Sampeyan mlayu sekilo nek isih disawang Janaka dilepasi panah nek ora merucut mripat sampeyan mbok tak sembah sampeyan. Lho, dadi kowe ngewangi Janaka lho. Nggih, anu mboten. Mboten kok ngewangi Janaka. Kula niku mung matur kalih sampeyan. Lah kok kowe ngendhake aku malah ngunggulke Janaka lho. Mboten kok ngunggulke. Ning kula niku mung berdasarkan pengalaman, ngoten lho. Adane Janaka niku nek jemparing titis arep mungsuhe niku mlayu sekilo begitu. Niku dereng Werkudara, arep Werkudara niku wis tuwa ning kukune niku sing iso dawa. Sama Werkudara niku duwe aji-aji kuku Pancanaka niku dawane sepira manut sing arep ndawake. Digawe rong nyari iso, digawe sekilan nggih iso. Ngoten lho. Nek rong nyari niku nek mengke sampeyan maju weteng sampeyan cubles kuku jus, rong nyari ora pati jero le nyubles. Mengke nek pun sekilan wah niku butul tekan walikat. Kukune Werkudara mlebu weteng sampeyan jus. Tangane diubengke metu wis nggawa rempela, usus. Jantung niku wis metu kabeh. Modar. Sapa sing modar? Sampeyan. Anu mboten.
Mboten niku, maksudnya ngoten niku. Mila pun ya mantuk ya mumpung jek yahene kak ya balik ya. Ora usah mateni Pandhawa ya. Pati Bramangkara wonten dawuh. Aku wis ngerti sejatine sing mateni wong atuh aku ki Janaka. Mula kerik lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong. Aku arep ngangsek nyang Praja Ngastina goleki Janaka. Aku ora bakal bali ning negaraku yang durung ketemu karo si jeneng Janaka. Mriki dateng sedika ngestaken dawuh. Ning kula sampune pun ngelingke lho nggih, kula pun ngelingke. Sampeyan aja melu-melu bab perkara niki. Nek sampeyan ajeng nekat nggih monggo nggih pun. Nek sampeyan arep mateni Pandhawa ya budal sakniki mawon nang Ngastina goleki Pandhawa. Pun gek mangkat sakniki, ya gek ndang perang sampeyan ndang mati momo isih sore le ngubur ora patek wedi. Wong edan kowe iki mung nyepelekke aku. Mboten aku ora nyepelekke. Ketapno wadya pudas tak golekane sing jeneng Janaka. Monggo kula siraken. Semangkang gero suru sumbar lindu bumi gonjing kumalu Guntara katok ingkang ngaksa ngepet-peti gangira rekalan nira nguni naga makician katon galakku melap wisanyo manambak gisik manaot sigra marang risang bayu siwi Edyan ana pawongan mripate menteleng nyawang aku sajak kaya wong ora seneng. Ngaku aku sapa? Balik Wadyabala saka ngendi? Wedyan
dalan rupak lumuh kedisian. Wadya pudak Tegal kekesete Gustiku Prabu Gardaswara. Aranku Temenggung Candramawa. Candramaya, kowe sapa? Kowe sapa? Gegaman Ngastina. Danurwendra aran. Danurwendra. Iya. Trunyak-trunyuk nyak-nyakan tekan kene areng apa? Ora tedheng aling-aling, aling-aling tedheng aku goleki pawongan sing jeneng Janaka. Janaka Werkudara. Pandhawa aku goleki. Yen wis ketemu. Janaka majurene kok nyembah dlaman sikilku tak tugele gulune. Ora sah lang-lang waton ngucap. Aja golek sing ora ana iki putune Hayanara. Wedyan putune we. Iya. Ayo sumingira ndi Janaka janji kowe mbelani aja takon dosa. Ing kene margane pati mara cobanen. Gelipun das remet baik larenge pepek parah. Ya. As. Wedyan. Oh, hop. Ah. Hop. Nganti mau. Hop. Ya. Ati kowe. Yo, iki jalukmu biar. Yo. Hop. Wah. Hos. Koyo mati tenan aku. Edian. Aduh. Wah. Hop. Edian. Hai. Hop. Wah. Hop. Go. Ya. Edian. Koyo. Hai. Yo. Chandra. Hai. Yo. Hey. Hey, Edian. Hop! Edian! Koyo! Oi, cekal! Yo! Oi! Wah, mati aku! Aduh, yo! Hop! Oi! Edian! Yo, hai! Mati aku! Hop, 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 angkat, koyo. Wes ya. Hei. Awas we, hei. Andeng iki. Wet candang iki, diambak iki jatuhmu. Weh, edan. Koyo. Hai, hai. Yo, wet mati aku. Wah, edan. Hei, iyan. Koyo. Arah yo. Hop. Yo.
jebol dadam out. Hei. Oh, hop, mati. Iki jalukmu. Biar. Awas. Kepruk godo pecan biasmu Hop hop hop. Yo ho ho het. Hit wit. Wit ya. Wis ambles bumi we. Kowe menungso apa welut? Yo. Hoi ho ho. Hei. Ah. Biar pedhos sikilmu ora wae. Ayo. Awas we. Hai. Wet edan ala tenan iki. As. Hei. Ambruk jambak. Mutar. Nyok. Bianting. Hei. Lho. Bangsane apa kok mlebu? Ambles bumi. Elok timen iki. Ayo. Has. Hop. Wah. Hei. Ya. Kowe pasti aku. Yo. Ya. Pasti aku. Ya. Pasti aku. Yo. Kowe. Ya. Sapa iki? Songo-songo. Akoh men songo-songo. Ayo. Junedi elok Junedi. Hop. Ah, hei. Bang. Dian elok nek meleni. Hei. Hei. Hei Dian. Hop, hop. Weh. Weh. As. Hot. Hey, ya. Hop, ho. Ya. Hop, het. Het. Asih, we. Hot. Hey. Ho, hop. Hit, hot, quick. Hot. Ayo, double. Biar. Hei. Hot, hot. Hai. Oh. Ah. Hot, hot. Ah. Hot, hot. Hai, hai.
Sasi Kirana. Ayo. Mbah dadi menawa cobaan. As. Ya. Aduh yo. What? Hey! Ah! Yeah. Sapa mungsuh ayo? Pusekan jroning kewuh mandheka dangun lan pedhangipun parah Soy Sasi Kirana bali takon Tumenggung prawira sandi. Ndi sing jeneng Janaka? Rasanggile sing ora ana. Putune Hayanana. Edian dodhok dadamu mutah getih kowe cobanen. Hop. Edian. Wong-wong apa iki? Menteles wae. Has. Wah, parah. Ya kowe. Yar. Wek. Ya. Tat. Suwek sanggemmu. Bengak-bengok ora tatanan. Ayo, ndi mungsuh maju kabeh. Patih Brahmangkala. Nggih kados pundi? Wadya balaku bubar maut. Wadya balaku diawut-awut karo wadya bala Ngastina. Patihe kan maju niku. Ayo teh maju teh. Ah, buta kaya ngono kok ora wani maju. Cirih kowe. Patih apa kowe? Patih rambut jaji. Maju. Kosek ta. Kosek iki ngapa? Kancane wis arep mudhar kabeh kok. Kosak-kosek ae. Mbok wonge ning apa-apa ki digreget sithik ngono lho. Kira-kira kanan ora pati apik, ki obah ngono. Oh, patih plonga-plongo. Kowe iki apane terus nyeneni aku iki lho. Lah kowe jlehi ora raimu. Nggih kados. Ayo kowe maju. Kowe sing tak jago-jago.
kowe patihku sing duweni daya linuwih. Ora arian Madya Ngastina Sendika. Lakon mudhar para Pandhawa. Alah ora mungkin. Alah mudhar apa? Janaka lakon mati. Alah patihe sing mati. Werkudara ilang nyawane, Patihe ilang nyawane. kowe iki jane kancane sapa? Mboten, kula niku mung timbang sampeyan niku kisinan ngoten lho. Timbang mengke sampeyan kisinan niku wis aja njagake patih siji niku. Nyatane aku ngerti patih Bramangkara. Dheweke duwe kaseten linuwih, ora ana sing bisa ngalahke. Lah, apa iya. Mung sependhawa rong tau kok. Bisa ngemuni ngono. Wih genah menang patihku. Totoan, ayo. Ngawur. Kowe karo bos. Salah kowe rasa dadak. Tinggal kowe ngewangi apa piye? Ayo melu sisan. Totoan apa piye? Totoan piye? Ayo, niki menang sapa? Menang patihku Lah ora. Wis. Patihe genah kalah iki kok. Yen nganti menang patihku tak tothok ndasmu. Nek nganti patihe kalah, sampe tak giajul. Lung, ora yak-yakan lho. Ora yayan piye kok. Iki harga diri ya. Menang patihku. Alah ora. Yen nganti patihku menang ditenono ya, tak tothok sirahmu. Nek sampeyan patihe kalah, tak giajul sikilmu ora kena nesu lho. Lung, Alah kowe melu-melu apa piye ayo? Kowe totoan sisan apa piye karo aku? aku menang patih. Alah nek aku menang Pandhawa. Nek nganti patihe kalah kowe tak betrot. Ayo. Gelem? Ora sak-sak. Lah ora gelem apa ora sik? Ya wis tadi. Ayo. Didelok sapa sing unggul iki. Alah delok mawon. Sapa iki? Songo-songo bali takon patih Bramangkara. Yo. Alright. Wah. Menang patihku to. Ayo. Ngalahke. Kosek. Piye ta ki? Ayo kowe ngejak totoan to. Menang patihku. Nyatane Wadyabala Ngastina maut kabeh. Ayo menang ya, menang patih to. Kosek ta. Kowe rasa melu-melu. Ayo melu-melu wae wong aku meneng ya tok tantang kok. Ayo. Sakono jawab apa? Ayo kowe kemaki to. Ayo kowe arep njago sapa saiki? Ayo. Nanti dulu. Kosek. Ini kan belum final, ya ta? Ini rong rampung, delok sik. Nek aku rak nyicil entuk. Aku harus nyicil rakyat nang kosek. Rak diajul siji-siji lho kowe kok. Didelok sik ta? Mboten sak-sak ngeten iki. Ya. Aku njago patihku. Kowe njago sapa? Njago patih. Ya delok wae. Iki dereng apa iki? Kowe dong apa cah? Kok rame-rame? Inggih, Yang.
Atur wuni wanggenipun para prajurit sebar payung. Jagi kawilujengan menika wonten parang muka. Ana mungsuh? Inggih. Saka ngendi? Saking Budak Setegal. Areng apa? Ngupadi Yang Janaka. Golek Janaka? Inggih, kandha nek lunga ngono lho. Kowe kandha nek Janaka ora eneng. Menika ngupadi Paman Janaka, Eyang Janaka badhe dipun pejahi. Arep dipateni? Inggih. Lah kok kowe ora mbelani? Sampun. Kula sampun majeng wonten Rananggana. Terus namung menika wonten yaksa ingkang ngamuk. Buta? Inggih. Ngamuk? Inggih. Sampeyan dinapake. Kula dicokot Eyang. Lajeng kula dipun getak. Kula dipun bruki kalian buta menika lajeng kula mundur. Oh, alah. Lah nika Gus Sasi Kirana nika. Inggih, kula semanten ugi dipun cokot. Kula dipun getak. Oh, kawon sedaya. Inggih. Kowe do kalah kabeh? Inggih. Ah, sampeyan niku kalah. Matur karo Kang Hyang Baladewa wis sepuh. Ya upama jaman isih enom biyen. Wah, sampeyan kandha yen kalah terus jangkah ngoten mawon mesti. Buta niku kelakon dirujak raine. Ning biyen jaman isih enom nggih. Sakniki diceluk Mbah kok. Simbah Baladewa sakniki Kang Hyang wis sepuh kok. Upama galak wis ora kaya biyen. Upama sampeyan iki laporan mongko sih jaman Kakrasana. Wah, mesti mampang-mampang. Buta iki. Buta Ratata. Laidia. Niku biyen. Jaman sih enom. Saiki putune wis do gedhe-gedhe kok ya mesti ora iso ngalahke buta. Mesti tenagane saya entek. Anu cangkemmu menengo sik cangkemmu menengo. Arep tuwek-tuwek ngene. Ah nek mung nempiling ndas buta ra sigar merapat tak guronane. Alah yo. Sampeyan kok manas-manasi yo ben. Lah wetekno piye? Wong sampeyan ora iso ngintasi gawe kok. Kang Hyang Mandura niku ben olahraga meneh iku suwe ra ngajar buta. Namung wis sepuh, wis sepuh nek trajange isih elok niku. Ayo, mandelok. Niku kondange banteng tanah Jawa mbiyen jaman Kakrasana ya Kang Hyang Mandura niki. Ngaten Hyang. Nggih. Mula sing ngapal niku kula. Wadine Kang Hyang Mandura niku sing ngapal kula. Muni piye den nesu lah niku sing ngapal kula. Oh ngalah, nggih nyatane kula ngeten kok ya muring to. Inggih, ayo mesti muring wae. Kula niku sepelane lawas kok. Mila ayo didelok mawon. Buta niku mengki bakal njleput wae didelok mawon. Piyak! Piyak! Ampian kaya wong Jala. Aja ngaling-aling patrune Baladewa. Balayo. Aduh. Arep aku wis tuwek ngene iki. Nempiling ndasmu aku jek kuat. Buta. Renio. Baladewa iki lho. Maju. Iki butane. Kowe buta? Nggih. Kula buta. Sapa ta wong tuwek kok bongok-bongok. Wis megap-megap ngono kok isih. Kowe buta ngendi? Kowe buta ngendi? Uri saking Budak Tegal. Jenengmu sapa? Patih Bramangkara. Sapa? Patih Bramangkara. Sapa? Oh, budak iki.
Patih Bramangkara, Mbah. Bramangkara. Iya. Kowe rene arep ngopo? Heh? Rene arep ngopo? Ora. Kowe iki sapa? Piye? Kowe sapa? Apane? Kowe iki lho sapa? Neng ndi? Ya ampun, ya ampun. Kowe iki lho sapa? Oh. Kowe tekon aku. Gak. Nek tekon kok. Kowe tekon aku, he? Aku Ratu Mandura. Jenengku Baladewa. Halayudha, Karsana, Kakrasana, Kusuma Walikita, Wasi Jaladara. Hei! Wong budhek kok galake ra jamak. Kowe rene arep ngopo? Kowe rene arep ngopo? Goleki Janaka. Kapan? Piye ta iki? Aku rene goleki Janaka. Lah iya. Sesuk. Judhek aku. Aku rene goleki Janaka, Mbah. Kowe rene goleki Janaka to? Iya, edan kowe. Waras kok edan. Kowe goleki Janaka arep ngopo? Arep tok kapake. Kelakon gaglak limpane. Lho. Kowe arep mangan Janaka iya? Iya. Ana pitukane. Apa? Waton kowe bisa nglangkai bangkene Baladewa ketemu Janaka. Wah, kowe wis tuwek mung kari jengkang ning luwangan. Nyo, jengkangno. Nyo, jengkangno le. Yen kowe iso jengkangke Baladewa tak sembahi derideran. Wah, mbuh dadimu gaglak wah, dublak tukak tanganmu bosok kowe. Lah yo. Aduh. Aja mlayu. Bang. Ngadeg. Maju mrene. Ngantemo. Ora bolo nyurana. Ora gaman medhati ya. Ampian kaya jolo, rebut kaya penjahat mati. Ora-orane. Ora-orane Baladewa kikring murku salombo. Ayo. Kayu tamara le. Aku tuwek-tuwek iso ngajar raimu. Aku jek kuat ngajar raimu kowe. Alah. Ayo. Anggepi apa? Ayo kang alon-alon ngajar kowe aku yo iso. Baladewa kok jawe aku iki. Ayo. Anggepi apa? Aku yo kuat. Nek mung dak kowe, aku jek iso. Ayo. Iki buta kaya ngene kok. Sial. Sial kowe. Alayo. Ayo. Iki kok sial kowe. Ayo. Lah rak tenan to. Wis tuwek nesu wae. Wis ora nggawa oksigen barang kok. Alayo. Alah. Aduh. Prabuta. Aduh. Guyu. Sampeyan ampuh. Ampuh wae kok. Alah yo. Pripun kok sekaya mbiyen. Jaman nom-nomane Kakrasana sapa-sapa diajar, sapa-sapa diantemi. Alah. Ning kae mau wis jleput tok. Ketak antemi tak ajar remuk kae mau. Alah. Wis ngene iki mbahmu le. Mbahmu Baladewa ngene iki. Aku nek wis gelem nesu. Alah yo. Ampun ta. Wis nesu wae wis tuwek barang mbok iki. Wah, tuwek ana. Aku disepelekke aku ya mono le. Tuwek Baladewa nek disepelekke buta. Ayo. Aku jek kuat anu nek mung sak banyone sik kuat aku. Alah.
Aduh, lho. Waduh, tuh. Walah, pripun? Ayo, ndi butane? Yen kowe dijarak buta, aja mong sapa Baladewa ya ana iki. Ayo, ndi tunggale. Ayo. Lho. Enek apa ti? Aduh piye mati aku. Dos pundi? Enek apa? Wah, kula diajar. Mungsuhmu sapa? Ratu tuwek nika. Ratu untune ora genep nek ngonek-onekke wong sak penake dhewe. Jenenge Baladewa. Oh. Kowe dikawake komplit. Dipisuwi, dijejeki, didak-idak. Mongko pun tuwek lho ratune. Ngampleng niku sak kayange kok mak bres ngoten niku wis krasa nggih. Ora tok males. Males pripun ora gelem gentenan kok. Kok kula diteter terus kok. Kula teko digetak kok. Buta kowe, kok kaget kula. Lho nggih, kula ngono. Buta ndi kowe? Ayo jenengmu sapa? Patih Bramangkara ngoten. Kowe sapa? Jane budhek, janene galake niku lho. Kula takoni nganti seling surup bola-bali. Jenengmu sapa? Ngoten. Aku Baladewa. Balayuda ngoten niku. Ayo kowe ngopo? Goleki Janaka. Maju rene. Kowe iso ngalahke aku, iso ketemu Janaka. Kula tekati to, maju lak gaglak limpamu. Kelakon tok mangan. Kula nembe mangap nu sikile punten cangkem mriki. Oh, dublak tungkak cangkem bok. Bres. Prepet. Mati Baladewa. Kula sing prepet-prepet niku kula sanes ngrika. Terus angge niku wis kula sangel tangi. Mriko teko lho. Tangi ngono mak brabak lho iki tangi. Madhep rene kula ki balik kanan. Nyong antemu. Kula antem. Kula dodok ora digawe rasa malah muni-muni mawon. Ampian kaya jalur beteke malah ketemu cebleh ngoten niku. Wah, bareng mriku pun gelem ngantem niku kaya disambatke wong niku. Dublak tungkak bosok cangkeme bres, ilang nyawamu bres ngoten niku. Sikile njejeki tangane ngamplengi cangkeme iki omong terus ngoten lho. Ngono kok ora kisruh lho. Wah, pun saestu kaya disambatke niku. Kula pun diajar tak amek kurang golek. Wah, kula dikuamplengi. Kowe kalah. Nggih, kula kawon. Kalah, Mas. Iya. Kalah. Heeh. Kalah tenan? Kalah tenan. Ngapunten nglunasi. Wong edan gajul tenan. Wong tataane. Oh, tenono kowe. Wah, edian Mas tas gares iki. Minggira. Wah, ngisin-isinke. Kowe iki buta kudune galak. Kalah galak kalih ngrika. Ajeng nyobi nang mripun? Mang mriko, mang maju mriko. Mang cobi dhewe mriko. Penak mengke ning awak enteng. Pun mang maju mriko. Rumangsane karo ratu tuwa kok ora bejaji. Kowe iki buta enom karo ratu tuwa. Lah kok wedi malah kalah iki lho. Gardaswara tak rampungi Baladewa. Mas, kowe ngerti sing jeneng Baladewa apa ora? Baladewa kon rene. Dheweke wani-wani ngajar patihku Bramangkara. Iki Ratu Gustina ora trima. Yen kowe ketemu sing jeneng Baladewa Kandanana, kon maju rene, langsung tak kokop getihe cangkeme sampeyan. Picek kowe matane iki. Iki lho Baladewa. Iki Baladewa. Sumbar cak maciya-ciya. Arep aku tuwek ngampleng raimu ya iso minger ngono iki. Ngendel-endel iki. Ayo. Maju rene. Tak penake dhewe. Ratu ora cetha. Apa masane dirakoni ora di? Dia sisan. Parat
sak tenan to. Aku wis batin. Aku batin apa? Oh, bilung cangkemmu gawe kaget. Tak kira nek Baladewa. Den, mantangi Den. Bergonjang ganjing langit kalap-kalap katon. Wah, edan. Lirik insanging sang maweh gandrung. Elok tenan. Selamat. Pripun penak to? Wah, parat. Kowe kok ora kandha karo aku sing jeneng Baladewa kuwi wonge gedhe dhuwur gagah. Tiwas tak sumbari ning ngarepe jebul wonge ning kono. Tiwas aku muni kono rene. Kok aku tak kokop gati mak bleng ning rai iki. Ayo niku mengke nek sampeyan kula kandhani kok sampeyan ngati-ati le sumbar nek ora ngerti rak ngene iki iso ngrasake dhewe. Edian tenan ning aku tetep ora trima. Baladewa kudu mati saka tangane Gardasura. Piye? Ayo maju rene. Ora usah greneng-greneng kowe. Ayo. Kowe arep nyumbali bodolan ya greneng-greneng nek kono. Baladewa ki aku ya krungu. Rumasamu. Maju rene. Maju sampean. Kowe, sampean genti kok aku. Wong kene wis remuk kok, aku ya remuk kok. Ayo, maju rene. Wah, wis. Sida remuk iki. Dikeroyok-keroyok. Kowe ngarep aku mburi, nggih. Baladewa, lakon tak kroyok mbuh dadi mati Baladewa. Keroyok kok. Ayo. Kelakon tak keroyok. Nggo, sampeyan ngarep lho. Oh, minggat sik. Wis nyah kapakno nyah wis manutnya. Wis kapakno. Wah, sajake jelah urip dublak tungkai kita. Dalem kowe. Ayo. Waduh. Ya, kowe. Ya. Hei. Woi, pasti. Oh, biar weh. Kelakon tak bondo tanganmu. Upama aku tegel mateni kowe jane ya iso. Ning dudu kuwi. Negara Ngastina iki negara hukum, ya. Iki negara hukum. Kabeh ana tatanane ora kena padha tumandang karepe dhewe-dhewe. Kowe tak lebokke pagunjaran karben diadili karo sing majipi. Ora goto lebokke pagunjaran. Nggih. Ayo kowe. Pragoto, nggih dawuh. Iki wis ana titik-titik jroning ngarep Wisudana Ratu ana sing arep ganggu gawe. Ratu Pudak Tegal Prabu Gardaswara mateni Janaka. Nggih. Aku sih kelingan iki trubusane mungsuh. Mula ayo mbacotake laku golek putuku parikesit. Tak jaluk para prajurit aja karo ndenggalan aja nganti lena ing kaprayitnan. Leng-leng rara sing pamiat rengganing pura tulya sri cinawi susutya manik sumawur sorot sumirat sirate mangilatakrit yayah taranggana sumawur
Kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatan iku kanyatan kaki tiniyen tan hemot sayektine tan bisa momor Mangkota Kisana padha raharja sak praptamu ana ing praja Traju Tresna iki Kisana. Ya, raharja praptaku Niskala. Sang Prabu Sawarka aja kaget lan aku njaluk pangapura. Dene aku wani lanyo-lanyo sowan ana ngersaning Prabu Sawarka kang tanpa tinimbalan. Sira wis ngerti marang aku Kisana. Ya. Mara diageng aku Kisana kuwi sapa kang dadi kekasihmu lan ngendi pinangkamu? Ya, Prabu Sawarka, yen kowe takon karo aku iki mburi saking Plasa Jenar. Aku iki putra Sawarga Kanjeng Rama Patih Harya Sengkuni, jenengku Kertiwindu. Oh. Putra Sawarga Kanjeng Hyang Patih Sengkuni, jenengmu Kertiwindu. Ya. Mula lamun kowe nyebut aku kena kanggo sebutane Hyang. Oh. Hyang Kertiwindu. Katemben aku nyumurupi lan bisa jagongan karo sira Hyang Kertiwindu. Ya. Mulane aku prapta ana ing negaramu iki. Wigati aku mung pengin nyambungake ing antarane Plasa Jenar karo Traju Tresna. Wiwit nalika Praja Traju Tresna dicekel dening Boma Narakasura, ya wong tuamu angkat lan uga wong tuaku mung tansah samet sinamadan daya dinayan. Monggo dhisik. Kowe kok nyebut Kanjeng Rama Boma Narakasura. Wong tuaku angkat kuwi karepmu kepiye? Kanjeng Rama Boma Narakasura iki dudu wong tuaku angkat nanging pancen wong tuaku kang saestuhu. Sing kandha sapa coba? Kowe kok bisa muni kaya ngono kuwi sing kandha sapa? Akeh para pinisepuh kang ngandhakake kaya mengkono, malah krentek ing atiku aku kepengin asung bekti marang Kanjeng Hyang Dwarawati, Kanjeng Hyang Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi wong tuane, wong tuaku Kanjeng Rama Boma Narakasura. Mula aku kepengin nyambung ing antarane Traju Tresna lan Dwarawati. Kosek. Kowe aja lagahan ngaku aku anak Boma sing sak tenane. Dosa-dosane anak kuwi ora ngakoni karo wong tuane dhewe. Lho. Aku iki ora ngakoni wong tuaku dhewe, ning aku mung benerke kowe.
kowe nyebut aku iki anak angkat tumrap Kanjeng Rama Bumana Kasura, kuwi kleru. Aku iki anak sing saktenane. Kuwi malah sing kleru. Ngene. Sawarga. Aku tak kandha ya. Mulane aku ngandhakake yen kowe iki anak angkat tumrap Prabu Bumana Kasura. Nalika semana kayangan Suralaya kuwi geger. Kunggahan mungsuh saka ing Surateleng Prabu Bomantara bakal njaluk kayangan Suralaya. Dilalah para Jawata entuk sarayan Bambang Sitija. Bambang Sitija mungsuh Prabu Bomantara. Prabu Bomantara kelakon mati saka tangane Bambang Sitija. Satemah negara Surateleng suwung. Bambang Sitija diwisuda dadi ratu. Dijenengke Prabu Sitija, ya Prabu Boma Narakasura. Nanging sakpatine Prabu Bomantara kuwi ninggal anak siji lanang sing durung diwenehi jeneng. Banjur para Jawata nari karo Bambang Sitija. Bambang Sitija, Bomantara kuwi ninggal anak. Gumantung kowe arep tok pateni apa arep tok openi? Gandeng diteraju atine Bambang Sitija mesake ngatasi bocah abang durung duwe dosa arep dipateni. Diteraju rasane isih tresna karo jabang bayi. Mula negara Surateleng uga dijenengke Traju Tresna, merga nraju marang katresnan bocah bayi sing wis kelangan wong tuwa. Ya kowe kuwi. Dening Boma Narakasura kowe dijenengke Sawarka. Mula bapakmu ki dudu Boma, bapakmu ki Prabu Bomantara. Waduh ya. Eyang kula ngaturaken panuwun dene Paduka sampun madhangaken lelampan kula. Marambah makaping kula nyuwun katerangan dhateng para sesepuh wonten ing Traju Tresna. Nyatanipun sedaya sami nutup-nutupi. Wah, la wong kuwi kawulamu wis tok dublak dhuwit apa tok dublak sego wis omongane wis beda. Mula Kertiwindu kuwi sirik yen ana wong ngapusi. Wiwit jaman wong tuaku mbiyen Kanjeng Rama Sengkuni kuwi uripe ora tau ngapusi sapa wae. Mula yen ana sing ngarani Kanjeng Rama seneng ngapus-apus, Kanjeng Rama kuwi julid kuwi merga wong ora seneng. Merga Kanjeng Rama Patih Harya Sengkuni kuwi jujur-jujure wong sak jagat. Wiwit cilik aku ora tau diajari ngapusi karo wong tuaku. Mula ana bab sing ora bener rasaku ora trima. Mula yen kowe arep nyabekti ning Ndwarawati kuwi ora perlu. Kepara kowe tak jaluk mateni Ratu Ndwarawati. Jalaran bapakmu mimbiyen sing mateni anake Kresna. Boma mati wis ben. Boma mati kuwi sing mateni wong tuane dhewe. Kepara tak jaluk ayo. Kowe ketokno kekendelenmu. Wis tetaunan kahanan iki ditutup-tutupi. Kowe ora usah dadak ngabekti ana ngarepe Prabu Kresna. Piye carane kowe kudu bisa mateni Kresna? Mekaten ya, ayo kudu ngono. Ora iki kepiye? Yen nganti ora iso mateni Kresna, padha kowe anak ora bisa mikul dur mendem jero wong tuamu Sawarka. Menawi kula badhe mejahi Ratu Ndwarawati, kula piyambakan menapa kiyat. Aja kuwatir. Dina iki aku arep njejeke sejarah. Praja Ngastina wis dicekel para Pandhawa. Pandhawa nyekel Ngastina kuwi merga meneng Bratayuda. Klebu mateni wong tuaku barang kuwi. Mongko kuwi mbiyen sing dadi ratu Prabu Drestarata kuwi wong tuane Kurawa. Ning saka serakahe Pandhawa Praja Ngastina ngamarta dijaluk kabeh. Aku ora trima. Aku arep nglumpukke peranakan
para Kurawa bakal tak kanthi manunggalke kekuatan. Njaluk bali Praja Ngastina. Yen kowe arep bedah Praja Ndorowati, aja samaraku sing ana mburimu. Nayaten kula badhe nyuwun pamit. Bidhalaken Wadyabala bedah negari Ndorowati. Sadurunge kowe bedah Praja Ndorowati tak jaluk gawemu. Ewang-ewang ana aku mateni Pandhawa. Oh ngaten iya. Mengko yen Pandhawa mati gampang ler mateni Kresna. Sedhik ayo budhal dina iki golek patine Pandhawa.